Lagu permintaan lagunya Manis. Apa Mas? Manis kita Manis. kasih dulu Ya, aku ngerti, aku manis ya, aku ngerti ya. iki tak kasih dulu kising tukang inceng. Nggih. Ya toh, Pak RT ini jaluk manis kayak isi. Oh, Ya. nggih. Oh, setelah itu konco-konco saking PDS kasih masuk Manisnya Indonesia. Sekar Gumelar. Iya. Awesome. Marda. Asio. Benar lagi. Membela yang bayar. Adi. Iya Mas. Manis dek kowe pancen manis. Tambah manis dek yen kowe ora lamis. Esemu dek manis ngungkuli madu iso gawe rontoke jantungku. Mas dua gitu loh. Orang dong. Bang mama pide dironce-ronce setengah mati deh aku sayang kowe. Ires-ires deh bulane Jawa kowe wong manis pancene prasaja. Tiga miliar tuh. 3 miliar tuh. Asuk. Mudah-mudahan di sana lo. Mas Wadu, PDS, Angio, Agus Pak Gempro, Mas Eco. Manis dek, kowe pancen manis. Tambah manis dek, yen kowe ora lamis. Esemu dek, manismu kuli iso gawe kontoke jantungku. Marda, Mas Karjo, ya. Kembang melati dek, dironce-ronce setengah mati dek aku sayang kowe.
Aduh. Nggih, Manis. sampun. Ini lagu yang cukup fenomenal ya.